Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam niate sungepung duka ngawur iki danyang nini danyang. Iki sing tak jaluk ya iku ora ana maneh Nini Korun kaki korun. Iki sing Dani Handoko iki njaluk harta karun. Iki kurang situ iki menyane iki. Kin. Solikin. Nah, dia ada kemang. Tukang menyale. Apa sih, Pak? Celak-celok ae. Iki lho Le, unggo rampene Pak Handoko iki kurang Le. Menyane sing gak ono. Tukokno menyane diluke Le. Iya, ndi duwe? Ya sik Le, tak golekno sik Le. Utang kono sik Le. Warang kon Abah Supono ngono Le. Ya isin aku, Pak. Wis ta, lah aja isin-isin Le. Wis ta. Utang sik ngono lho, engko tak sauri Le wis oleh duit teko Handoko. Yes. Heeh. Oh, niki nelek, Dok. Belum berkembang biak kok niki. Tapi iya sih, ngaji nama situ. Manu jujak rawa. Jujak rawa, dawa ontongi. Lek dawa, jare enak rasane. Yang digoyang ser, aduh enak Oh ini gelem tak cekel apa ora? Kok niki bisu ta ya opo kok gak tau ngocer isu. Waduh, jelas kena penyakit bisu iki. Ini mangap tok iki. Makanya biasa ngeramekno tanggane lek isu iki. Lah. Aduh. Lek kok ya meneh lek iki. Aku penake kon mon isu-isu ngundang manuk. Wis ngene iki mul, urip iku dinikmati. Loro rupane mun. Suntikno sik. Kon iku mul sing lara, kon iku ae sing suntik. Manuk segere koyo ngene jere kon lara. Wong manuk ngene kok jerene seger iki lho. Kademen mul. Sik mun. Cak anget. Sang saya dawa cumandra ing kasebut kabula kajate Handoko. Iman-imane ya Rahman. Wah. Hei, aduh jan ono ae manuk. Aduh, apa sih le celok-celok nang ndonga le? Mangane apa iki? Waduh, kon iki jan ono kono lho golekno mbek mendha-mendha lah ono ta ndek kono le golek sari piring le. Yo. Cuk ganggu ae abahe iki ndonga iki. Yo. Sampe kliru manuk le. Yo terusno euy. Waduh, wis. Kobruta kang sawijine. Wah, Apa sih le? iki segone koyo mambu sih. Wadah kon niku ora le. Tarmuji, aduh tarmuji. Kon iki jan ono ae kon niku le. Sik ta meneng tak tutukno iki le. Yo. Wadah dadah iki kate nulung Handoko le. Ah? Aduh Pak Koben, kon apa sih? Anu sih. Dah ganggu ae. Tole iki. Kabula kajate Handoko kasembadana kekarepane. Aja Wah. nganti apa sih le? Dilernia sih dinu. Waduh sing ganggu wong donga rek. Apa sih aku donga iki le? Sada arnia dinu iki lho. Waduh, wis aja celuk-celuk. Meneng tak tutukno iki le. Wis sampean iki. Wah, mari ngene teko arek Handoko iki le. Dungakno ta abahe lek dhuwit le. Lho kena gawe sangune sekolah gi biaya awakmu sekolah le. Kayak iki mun, manuke mun. Lah iki ya wonge mul. Manuke ku yo cekak lesu ngono mun. Kopi kapan iku anyep ngene, Mul? Subuh, Mang. Waduh, mbok kesi anyar, Mul.
Mosok wis nemen kon kate kopi. Lah wong katene tuku kopi ya sik duwike mbagi mun. Ya opo iki mun? Apane, Mul? Urip iki lho. Ya diterusno, Mul. Lek kon wis gak urip mung sik awan. Ya dudu iku mun. Lah kok wis gak urip kon? Lah sapa sing kepingin mati? Lah lek kon wis gak betah, Mul. Ya kene nyawamu tak dobeli. Samul, kak budal ta? Ya budal mari ngene, sik ta lah. Ya wis nang budal selawan. Kok rezekine cucuk pitik. Tapi pitike sapa, Mul? Wong pitike mari tak dol. Bare kon kate budal nah di Mul. Golek kerjaan mun. Bare biyen cita-citamu kae dadi apa no, Mul? Asline biyen cita-citaku iku kepingin dadi tentara utawa polisi. Cek iso nggawa bedil. Tambah ngeneng-ngeneng jagongan sih. Kak budal-budal. Wis awan iki lho budal lo. Ya iku bedil, Mul. Yo ngene iki rencanaku sing tak bedil dhisik. Mlebu kon sik slamet. Kok iso lanang dina wedok kon iku, Mul. Laget. Pirang piring. Duh, apa mang? Kaki Uno, Nini Uno, sing tak sejo ora ana maneh kajaba para kadange Handaka. Arep lumaku menyang Gunung Kamukus supaya kasembadan kekarepane Intu Arajakaya iso sugih lan sak turunane sugih Branakaya, sugih seger waras, slamet dunyane, slamet akhirate. Cekar-cekir palungan dawa. Iki ya tak rewangi zikir, tak rewangi ndonga. Aduh, kok ngene jan ono tak kira-kira iki wis. Ya ora apa-apa ya tak ewangi. Kon jan ono wong ndonga sing nggodho terus kon iki. Aku mulai mang luwe lo ban demburi apa-apa iku. Iki lho ono gawe mie kalau ono le. Endok ya kena kari kuninge tok, godhog ya kena, digoreng ya kena. Putihe gak ono kari kuninge tok. Wah sama nih. Wah, dimasak pisan menisan ngono. wis kono mlebu kono tak tutungno ndonga sik. Kon iki wis gedhe le. Sale gak sekolah mosok ngono gak iso le. Kancane kate lerene yo sekolah mriki. Lho, ojo leren lah kon besok lek leren nyambut gawe apa le? Dadi mandor, Pak. Lho, dadi mandor iku le kudu sekolah sing pinter le. Lek gak pinter apa iso dadi mandor? Ya iso dadi mandore bangunan yo. Aku gak kurang-kurang le. Biaya awakmu sekolah, anggetmu kon tak bayar pijet ngono tak sekolahmu iku. Ya orang bayar pijet anjene wong sampean oleh duit teko pijet. Tapi kan bendino iso kon gesangmu sekolah le. Tapi SPP-ne durung bayar wingi. Lah lek perkara gak bayar iku le disemayani iku kenek le ngomong nang gurune. Juga wis sinau wis kate leren ayo sekolah pokoke. Lah lapo leren kon iku? Kok dadine kate leren? Wong tuwe gak ono tuwase le. Minterno kon. Diwadani tok ban nek kono iku wegawu. Diwadani apa? Yo diwadani lek goblok dhewe. Mangkane kon kudu pinter sing netes lek sinau le aja dolen tok ae lek bengi le. Sampeyan muruki aku muri donga ngono iku. Lah ya apa le? Wong iki tinggalane mak de biyen de iki le. Ya wis tak tutukne ae sampean ndukune sawara sekolah tak ndukun ae. Ojo le. Lek sik gorong metuwane ku gak oleh le. Wah nopo? Mane rambut iki lho le. Wis kono mlebu kono wis tak tutukno iki. Luwe-luwe ning mangan opo wis. Ya sak karepmu mang kreweng ya kenek, wong liwet-liwet ya ono di kono. Oh, kilat. Oh, moro. Iki sing duwe kajat iki kudu teko. Mari golek dhuwit mari ngene.
apa? Apa Mbak Ajeng? Perlu bantuan ta, Men? Iya, Hul. Lampuku lo mati benakno. Oke, sing penting cocok. Iya, mari kita kei. Ayo. Ayo. Iki lho, Hul. Langsung mlebu Mbak Ajeng. Balik payung iki di gua ta lah, Hul. Lah kari apa kok sih kon kok oyong payung ae? Lah cuaca panas Mbak Ajeng, aku direng iki lho. Apa, Hul? Wedi ireng. Kon iki wedi ireng apa wedi ijo? Ya ora ngono Mbak Ajeng. Lelek ya elek ae, Hul. Kok sak kakek tingkah. Ngene lho Mbak Ajeng. Aku iki asine ganteng. Men ora duwike. Lah kok iso duwe sih, Hul? Jareku masih duwe akeh elek ya elek, Hul. Wis tak lah Mbak Ajeng. Percaya nang aku. Semua itu pasti ganteng pada dananya. Lah kok iso dana sih, Hul? Wis tak lah Mbak, lek ana dana iku yo. Iso suntik putih, iso tuku skincare, iso operasi plastik. Lah kon masih entek skincare sak trek ya pancet ae, Hul. Ganteng yo. Bulak. Wis kono aja ndeleming ae. Iki lho candaan. Ono. Lah, iki sing tak anteni. Apa sih dikonteni? Dewi kok. Kowe, Bro. Lah ya apa kok? Aduh. Lah iki ambune dupone. Teko omahe ku asik ngono. Ya mesti tadi ada koncene wis tak polai. Mari berarti. Loh, ya gorong ta. Ono sing kurang uga rampene. Apa? Menyan kok. Menyane ta kurang. Iya. Jarno wis kok aja tuku kok. Apa sih? Lah teh cukup duit ta? Gatel. Gatel Dan malah. aku cukup duit kadek tuku menyan. Iku mang solikin wis tak kon tuku kok. Ya wis nang dipolai wis. Yo iya. Tak polani. Berarti kari menyane tok. Iya kari menyane. Lah, iki diandok kok menyane teko. Menyane teko. Teko pisanan. Di menyane le. Gak ono menyane, Bah. Masa gak ono ndek tuku kene le? Kin? Menyane apa sih? Ya menyane Arab kayak biasa iku lho le. Lah iya, Bah. Menyane Arab sih. Iya, menyan Arab le, kin arek ganteng, doke mau gendeng, arek sampel. Aku kate nang Arab boleh tunutan gak nemu, Bah. Iya, kin, menyan Arab, kin. Menyan Arab ku kudu golek katene nang Arab kono, kin. Iku ngono, judule, lek kene ku akeh, kin. Ya boleh tak tukono menyan lokal lain. Waduh, mbok wis, mbok kon golek nang Kalimantan, mbok golek nang Malaysia, mbok nang Korea, mbok nang Palestina, sakarepmu. Oke, Bos. Ngono kate riben nang Arab. Ya wis satu kono. Aduh, lontong loro aja jeneng si penet. Kan Erika loro jan. Bos dino sapa? Waduh, jan deles nang pabrike kok. Lho pabrik lek Rika no. Wah iya sih kok, anakku iku. Aduh, wis. Enggak, Rika biyen gaene iku keliru. Keliru kok ben kok. Tapi- Ambene mirip biyen. Ora, paling Rika selagak kanten, ana ndek gedhek langsung Rika tusuk. Aduh, koyoke kok. Dadine arek ngono iku. Iya, gak penet. Kate beduk. Iya. Kate beduk ro apa? Ero. Setengah rolas. Setengah rolas. Lek cara kasare gak waras. Wes iki. Iya kok. Iki ngene kok. Kok. Hmm. Gak ono ta dhuwit titik-titik ngono kok. Lek masalah duit gampang, Mano. Sing penting aku iki ndang ngulon ndang kapan. Aku iki ya selak butuh duit, selak butuh pulian. Ya selak butuh ngene. Ngono lho. Ngene kok. Mben iki dina 40-an Selasa Kliwon, Rebo Legi Kamis Pahing. Ya minggu-minggu iki budal rono, aja lali kudu gendaan lho kok. Tenang, aku dhewe apa mbek Rika? Lho ya awakmu dhewe kok aja ngajak aku. Aku mek nyarano tok teko kene iki. Ya wis, Aja lali. tenang. Dadi aku tak balik sih saiki. Iya. Ndang pola ono. Iya kok. Ya wis. Masa gak ono diri kok? Sambat duit gak ono iki.
Bajang kurang munggah bajang. Kurang ada. Ngetan. Rada. Kurang hati. Aduh. Si. Ngetan tinggal. Ayo Hul, cepetan Hul. Salah gak bertamu nih kulotmu iki lho. Aku telepon kok. Sudah bajang sabar. Jere kon benakno men iki. Ayo Hul, cepetan. Wes kena. Boyer nyatur nang aku kok suwe temen yo. Masa gara-gara angel. Lah wong sing ngepung aku lho angel, kudu aku sing ngepung angel. Ngono ae nyatur. Masa yer? Kok sahabatan gara-gara arek wedok. Masa kon gak eling yer semboyane awake dhewe. 1000 wanita tidak akan bisa memisahkan persahabatan kita. Mbok aja koyo arek cilik, sing dewasa titik. Rebutan arek wedok ae sampe tukaran. Sini. Loh, Yer. Ya aku. Ayo deh, kenapa? Ini loh, Dek. Ini loh, kan baru ini kata nanti sih. Ini loh, Cek. Tenangnya di rumah, no. Omongnya dikenal, no. Apa sih sahabatku? Kok sampai kayak ngene nang aku? Ya ampun, pikirin dhewe. Masa gara-gara angel yer, kan sampai kayak ngene nang aku. Angel apane sih? Angel. Oh, boy. Lah iya temenan, gara-gara angel. Angel itu angel. Isi tahun sing ngomong angel. Lah iya yer, iku sing tak maksud. Wes ta layar, kan kok aja koyo arek cilik ae. Sini. Iya anjing kon tuwek ngono. Ini lho yer. Masa persahabatan awake dhewe iki pedhot gara-gara arek wedok. Masa kon lali yer karo semboyane awake dhewe. 1000 wanita tidak akan bisa memisahkan persahabatan kita. Golek satu wanita kok pemane 1000 wanita. Ya payu ta kira nih kon. Iya Zero, yang berani gue ngene. Tetapi yer, masih elek kayak ngene, tawar. Wancen kon bertai sih, Bar. Wes salah sahabatku. Aku sepurane sing akeh dhewe salah. Wes salah, Angel iku pepeken. Lah kok bahasa jelas, Bar. Aku ya wis duwe. Wes aku yang sepurane. Lah ngene sahabatku. Ayo kan, udah sampai tuaran mana? Jayar. BTW yer, awakmu si anyar ah. Selamat BTW. Masih di botol plastik ini. Tuh kok iso ngono iki.